Dumateng para rawuh ingkang minulya keparenga kawula saking keluarga agung Senitari Kuda Kepang Krida Manggala Putra ingkang dipandhegani kaliyan Bapak Eko Ariyanto mijil saking Perung Putih Permai Dusun Putih Gampeng Rejo Kadipaten Kediri kepareng atur panglipur wonten ing adicara muri-muri budaya kesenian jaranan sareng Mas Kusnul Arif sarjana sosial anggota fraksi Partai Nasdem DPRD Kabupaten Kediri program Pokir APBD tahun kalih doso nuwun mugi-mugi pasugatan ing siang punika saged kalis lirik ing sambi kala lan saged dados jampinipun saya panjenengan sedaya nuwun kawula nuwun rahayu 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 saged mati Krida Sang Bapa Asto pusaka wujud seperti Kyai Gumbawa geni saka Gunung Rapi yen jumlebar kaya jebol-jebolan rawuhe guwa sira tatak Krida Manggala Putra serangan nyerang bagus Jos
maka baris Solen pura sadra sadra bagus Mijil sakit kasatria kroco Bantaran yang nenggir Utusan sakit sakrabu Kono silang dono Kalau jeruk bagus, ayo kata sengat hati. Awas. Hey, ho, hey, hey. Oh, hey, Jos. Patok sigrak sak sholat bawa dari gitu satrio bagus prajurit sudah pati kroco kantarangan hei ho sekarang Podlang Idris laknat bodo Jengjekan kuku karo beda Awak Surabaya kaya bodo Jangan bodo Saksono
Mijil sakareng kita gumuro swarane wadya bala kairing gajah sewu pangirite gena mas ngalilo pangirite gena mas ngalilo ayo jumajareng para satria-satria bagus minangka utusan saking tratah praja Bantarangin kasaru praptanyo sang Prabu celeng srenggi aning tengeng wana lir boyo ing wasana Pidha Manggala putra Laksana Wagita kita bare pihak siaga waspada masyarakat sejarah bagus Pidha Manggala putra yo
jroning sepi
Truk bagus. Putra-putra laknat padha gejekan kuku karo dhewe.
Kandang kula iku tembange aduh rama aduh piyon sinta sandang pangan korek dhewe yen turu melu Kiai Lurah Semarang ngendika dole gaweku kaya bupati sing bintang padamu Jeng setan datang purun panah luan tanono wangi bilang panggawe geni atemahan tirta malengato mami kehidupan
Krida Manggala Putra Allah Surakarta Jaya Brata Jaya Brata Wanda Rindu
kasugatan ing siang punika sampun ngancik wonten ing titipurnaning pagelaran kawula ngaturaken gunging sembah nuwun dumateng keluarga agung anggota fraksi Partai Nasdem DPRD Kabupaten Kediri Mas Kusno Arif sarjana sosial lan sedaya masyarakat ingkang nderek ing kuyung pagelaran ing siang punika. Mbok bilih wonten atur ingkang kirang prayogi kawula ngaturaken gunging pangaksami lan sumangga memuji mrengasaning Gusti mugi-mugi selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap sedaya masyarakat Dusun Rembang tansah pinaringan lancar rezeki ugi tinebehna saking dumawahing durga sengkala. Amin amin Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim sayyidina Muhammad
rasane kaya wegah kelangan sliramu wong ayu sing tak sayang rasane nganti ra karuan rina wangi tansah kebayang senadyan nata papan tunungmu
aku masih seperti yang dulu menunggu sampai hidupku kesetiaanku tak luntur hatiku rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa, kau kasih, kau sayangku. Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hatiku rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukmu yang masih ku rasa, kau kasih, kau sayangku. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukmu yang masih ku rasa, kau kasih, kau sayangku. Lila nono pamit mulih, pasti kula ditutur sodone. Bukikan antot sulit, wong kang bisa ngladeni slirané.
nuwun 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 Krida Manggala Putra Krida